malam jemuah ya. Aku neng sawah. Maku Karo ngusung gabah. aku weruh ya. Bocah wedok mlumah. Bareng tak cedhaki. Ya terus Murep. menikmati rokok ya jadi. Oke. Yang ngono lho ya. Beneran lho ya. Ya. Ting. Lah ngene iki jenenge kanca ya. Samsu ya. Kanca sak petarangan awake dhewe biyen ngetupai bareng wong loro ya. Iya. Wis saka gender, saka kene kok sing saka gender panjenengan Gus. Bali sapa kae? Saka jeneng irang Gus. Yen kowe tambo marang aku. Aku satriya ing Madukara. Jenengku jangan nongko. Janaka. Janaka. Lah iya.
Kek gamelan opo? Lah terus karepmu piye? Gamelan kaya goleki anake gondo gendruwo. Lah terus karepmu piye? Mbok liyane gong kotak ya. Liyane gong kotak. Yo, Mas, malah ngekek gong cangkem. Kudu joget. Wosok mbok wis kowe. oh alah, golek panganan samplokane kaya ngene. Penak ora? Piye gong cangkem penak ora? Ayo. Malah kaya ngusah manuk. Lah njaluk gong apa to kowe? Mbok gong tenane nyapa to? Gong tenan. Yo, Mas, malah ngekek gong tenan. Gong tenan. Tenan. Gong tenan lho ya. Kok wis Mas sik Mas. Gong tenan salah. Sing piye? sing salah ki sing nanggap lho ki. Nanggap toprake ora gotra. Kowe ora tau disogrok karo cudike anu. Cudike Monoan. waduh. Plak. Wong iso Lah wong apa parang kekek penak-penak gong ngono ya. malam Senin. Aku neng Sragen Ya iso ngono lho ya. Aku Mlaku yel. karo tuku duren. Aku royal bocah wedok leren. Bareng tak cedhaki. Yen apa? Cedhake ngapa? Bareng tak cedhaki. Bocahe Apa? Lah ya bocahe lerenmu. Waduh. Malam Selasa. Ji, aku neng Solo Mlaku yel. karo tuku nangka. Aku ro bocah wedok lunga. Bareng tak cedhaki. Terus? Gombale mukia. Malam Selasa, malam Rebo. Aku neng Solo. Nang Solo to ya? Ya aku nang Solo. Bar Sragen tuh nang Solo. Ngono. Heeh. Mlaku yel. Karo tuku bakso. Aku ro bocah wedok loro. Bareng tak cedhaki. Terus? Jebole mbok diku. Aduh. Lah wong kul. Lah wong iki lho. Pancen yo ora nek apa-apane lho. Sampeyan yo yo malam Kamis. Aku neng Pakis Mlaku yel. karo tuku manggis. Aku ro ya nang bocah wedok nangis. Bareng tak cedhaki. Jebul kirik didis. Malam Jemuah yel. Aku neng sawah Mlaku. karo ngusung gabah. Aku ro ya bocah wedok mlumah. Bareng tak cedhaki. Ya terus Murep. Lah lumah iki karo aku. malam Sabtu. Aku neng Cepu Mlaku. karo tuku-tuku. Aku ro bocah wedok ayu yel. Bareng tak cedhaki. Terus? Jebule tanggoku. Ketanggamu. Kate kan aku juga ya ora ta? Heh? Aku ya ora iso nek ngono kuwi. Lah. Ora sitok ta memang. Heeh. Nah, malam apa ya? Malam Minggu. Malam Minggu. Heeh. Malam Minggu. Aku ora metu. Mlaku. Ora metu, aku ngapa? Malam Minggu. Aku ora metu. Mlaku. Kowe kok ngengkel to? Ora metu kok ngaku-ngaku yo nyapa. Ora metu iki. Berarti ora metu. Ora metu. Lah ora obah kok metu. Apa tau obah yo pemeton. Waduh. Bunyi sungsung lakon. Ngedenge ulang tahun Padepokan ya. Lan aku ngaturke matur nembah nuwun. Aku lagi iki lho, ndagel tunggoke nyuwun sewu penjen pepunden Ketua Padi Jawa Timur iki. Aku nek panjenengan Romo. Muga-muga Pak Weknya ora rawuh ngono ae. Wah, Nek jane isin. Bapak Pepadi Jawa Timur aku ora sepiro. Nggih.
Ora isin karo anak karo putumu lho. Dulu ya, kowe meh ning omah, kowe lek wong krang-krang sanemene karo urip kowe ya. Ora. Lah isin apa ora? Lah yo jane isin ning nekat tuh demi bocah-bocah kuwi ya. Dikira ora tau metokrak wong anyane ya kowe yo. Ngaturke Mbak Warso. Ya. Kadang-kadang Pak Dipan cipta muda Kaping laras. sawe ya. Kaping sawe muga-muga sing ulang tahun kaping sawe iki bisa ngrembaka. Nglestari kanca-kanca leh nglestarike kabudayan Jawa. Meletik polong hujan ning ngene iki. Gak mbledhos pisan ae. Polo kok mletik iki lho. Tarine wis eneng, Tari wis ana, ketoprake wis ana. toprak ana, Mengko wayange krucil ya ana ning versine beda. wayang kucil, wayang kulit. Beda sing urung sitok ya. Apa? Wayang wong. Apa ya iso? Ayo dicukuk seperangan wae to. Dicukuk petilan bae to ora kabeh to. Ya to karepmu, Bambang Cakil ya. aku dadi apa? Janaka. Pelecehan iki. Rai Ragotra Janaka ya. Lah umpama tak dadekke Cakil yo asli elek kok. Lah nyapa? Yo menyen yo elek tenan aku iki jan. Lho, ora perkara eleke. Lah perkarane apa? Lah untune kuwi to. Layak to. Saiki kemajuan tumpakmu motormu metik kok ya. Lah kok iso lho? Kan tanpa gigi to. Tapi kan bisa mlaku. Tapi kan bensin entek. Kan disurung. Tapi kan mandek. Mandek tapi kan tak tunggoni. Tapi kan digawa mlayu. Motor go mlayu apa klambi? Butuh dalang ya. Hah? Bambang Cakil dene dalange. Lah ya kuwi. Kene wong loro ki kudu golek dalang. Golek dalang sik. Tak bone dalang. Ono dalang. Iya karepe. Aku golek dalang ora bingung. Nang apa? Lah panjak sak mluke dalang kabeh. Hah? Jajal to. Sing ndi jajal dalange? Ki sing ngendang kae. Kae dalang. Dalang. Apa kae? Mas Rama Catur. Mas Catur. Heeh. Sing bonang, sing ginter ya dalang lho. Sing genden iki gak ketok. Kae Pak Wono. Oh iya Pak Dalang. Pak Wini. Kok Wini piye to? Suwono. Heeh Pak Suwono. Dalang. Dalang. Heeh. Iya dalang to ya. Dalang apa? Dalang kerusuhan. Layakno timbang demo aku ngarep dhewe Kowe kaya. tak kandhani. Nyapa? Sampeyan ro pemberontakan apa? Demo dek ngenane iki. Heeh. Ning Jakarta kae lho. Iya. Dalange ning kene to ya. Sopo? Lho lah piye to kowe iki? Ora mudhek kabar kok. Lho. Iki buat tampung lho yang ngono yo ini. Ning Jakarta demo kae lho. Heeh. Dalange ning kene. Ah ora mudeng. Lah iki ora. Akhirnya wong senior padake kowe. Ora oleh ngono kuwi. Nampung wong ngono kuwi yo ra cetha we jenenge. Ah sing bosoke kupingmu ya dadak. Lah nyapa? Demo ning Jakarta. Yo. Dalange ning kene. Iya. Bener omong kamu, Truk. Kaget iki lho karo bose ngoso-ngosoke jan asu tenan kok iki jan. Lah nyapa nang kene ya bebas to, Bos. Nyapa arep nyapa-nyapa tak tapukno. Golek dalang ya. Dalang jan bisa kok ngono. Nggih. Niki kula pados dalang. Pados sing kados pundi? Dicotok lawang sik. Nek. Oh, nggih ngono to. Nggih ngono barang. Ono kae lho. Kita sambung warai, kita sambung warai. Urung. Untung iki. Weh, dorong. Ya apa sih rek? Gendeng arek-arek iku. Ya apa sih kaca iki? Undengan. Urung tabung. Katene meminta. Apa? Aku delok ngene kabung. Lah iya sih. Oh, cerok iku. Ayo cerok. Yo, cocok lawange ya. Oke. Orang suara Syukur. Pagayaan.
loro mbok Ya pantal lho. untunge sikile. Panuwun. Nggih. Dadi pados dalan, Dalang napa? dalan keamanan. Punten ngajenge jenengan niku dalang keamanan. Pundi? Kae Ngajenge sampeyane sing ngagem lorek-lorek karo sing ngadri. Pak Babinsa iso. Eh, Pak Babinsa lorek-lorek lho iso dalan. lho. Oh, Lah dalang keamanan. oke. mbok yo ngajeni nang pas mbok salaman sing apik sing sopan karo wong tuwa. Kae pepunden lho kae. Dan iki Diajeni kok lah yo ora sopan. Pak sing ngendika ta, kene iki ora mung nggodhog senthok ning nggodhog adat tata krama. Ae wong sepuh mbok sungkem sowan sing apik. kene godhog apa? Tata krama. Nggone aku yo godhog ta. Apa? Watu. Rene apa-apa wisan sowan sik nyuwun pangestu ben oleh dalang sing apik. Lho lha kepiye? Ayo medhon kok ya. Mlaku-mlaku soro men to. Ya medhon sing apik nyuwun pangestu. Oh, alah banget. Aku ruang ora melu. Wong diwarahi wis dawuh ngendika kangge tata krama kok. Eh, Pepunden nek ngadeg iki lemahe rata, ora usah jinjit. Ayo, laku dodok sing apik. Ah, Laku dodok. Kanjenge kok. Lah, ora urus. Adab pokoke. Ayo, tata krama. Ayo. Heh. Ingkang kagungan ketek ingkang sinten nggih? Ya, kamu sing penake. Kon dodol diketek-ketekne anggitku. Sungkem. Sungkem. Sugeng rawuh Bapak, matur nuwun rawuhipun Pak. Nggih. Mbah Wik rawuh, Mbah Wik. Ah, wis. Lengkap kuwi. Ayo, wis. Sungkem pepunden kalih. Ndang, age. Monggo, nyuwun sewu Pak Sin badhe kepareng sungkem. Entuk-tuk, entuk-tuk, tuk-tuk. Tuk. Nah, nggih. Matur lepat nyuwun sewu, nyuwun sungkem Pak, nyuwun pangestu. Lah ngono. Salaman sing apik dicium cancik. Iya, lah. Yalah pintere, alah jan nggih. Alah nggih. Nggih, kok namung setunggal to, Pak. Kancane loro. Yo, kembali kene alah jan. Wes, jan. Monggo. Piye kabeh? Yono. Wah, jan. Wah. Tolak-tolak nyapa to, Yel? Yel, kok tolak-tolak nyapa? Lho ora kok tolak-tolak ngopo? Ora nyapa-nyapa kok. Yo dan balik kok nyapa-nyapa kok dadak. Lah pamitan neh. Ora mangke. Ora apa Pak? Lah. Wes. Mesake banget to yo. Gandang anak bocah kok. Kene ayo Re, Kang Ganteng. Kene. Nah, ayo. Wah. Bocah kalih pinter men, ala ganteng dhewe. Ala bagus dhewe. Ala cakep dhewe. Iki sapa iki? Ya. Umur pira Cak Ganteng? 3 tahun. Wis gede dadi apa, Le? Mantri. Mantri apa, Le? Suntik. Suntek sapa, Le? Bojomu. Nek bojomu lara. Sik, kowe mau oleh apa? Apa to? Ah, serius. Mbok sumpah lho. Oh, biasane Pak Siki mesti nyangoni kok. Ya tekonono jajan Medina tekonono. Oh, wah yo malu lho diriku. Ah, iya. Lah iya ta ya. Apa to? Ora gatel kok. Tak tinggal rokokan ae kowe timbangane ngono kuwi. Rokok to, Mak? Rokokan ngetoprak yo rokok bareng. Jangan kebacut. Ngomong karo ngeyel ning apa-apane. Lah. Duit yo dipek dhewe rokok tak rokok dhewe kok dadak. Ora apa-apa, Pak. Rokok mbok dhewe. Ini kan kesuwen. Bacut.
Wis sore ra bakal jatah. Rokok rokok dhewe. Lah ya apa ele? Kok dhewe lho. Kowe njaluk. Wong iki kancane ya piye kancane loro. Jarine iki lek kanca ki mangan cakre tangan wong loro. Gawe aturan. Kowe saturun cara ngatur piye nek kowe pengen ngrokok. Lho. Lah awakmu sing duwe ya awakmu sing ngatur piye carane kok. Aturan aja. Kowe nek aturan piye? Ya. Melu ae. Umpama sing rokok awakmu, Ya. aku muni ting ganti. Ganti. Heeh. Nek sing rokok sampean aku mending berarti Ganti. menikmati rokok ya ganti. Oke. Yang ngono lho ya. Gendalan lho ya. Ya. Ting. Nah. Lah ngene iki jenenge kanca ya. Samsu ya. Kanca sak petarangan awake dhewe biyen ngetokake bareng wong loro ya. Iya. Heeh, lah ya ding. Sing rukun karo kancane ya. Jo dhewe rokok sak batang ya wong loro. Termasuk sepeneng nganggungan kok ya. Oke. Heeh. Ting. Ya ngono lho. Ketenan ngene lho. Kanca ya ngene iki ketok. Ya ning panggung ya ning ngisor iki bolo ya. Iya. Jokomu sampe tuwek menggah karo aku ya. Oke. Tapi kaya ngopo penting. Ting kok. Ya, aku ya, payahku kok ya. Ting. Awake dhewe iki bolak-balik kepiyen ting. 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 Bosak mbok wis. Ya sok mbok wis. Ayo. Ayo beli jalan. Ting nek cakone ngomong ngene. Saketin caca, jalan ayo. Ayo. Gua Mas Sis. Mayang Mas Sis. Nggih. Iku ning isor. Heh? Iku ning isor. Ning kene nyapa to? Metune kang ndi? Jalane Langsung ning ya. dhuwur no. Ning dhuwur lah. Payange nang kene kok tumane. Jalan mudah. Eh? Jalan mudah. Aduh, kerisku kadung tak cepot. Ya nggawa kres. Yo gawe kres itoke no. Terus loro. Kres Nah, wis loro. kerisku tak deleh ning arep e. Ha nggih. Kres kok nang ngarep. Terus Ya dodo Mas. odo-odo. Nggih. Atikan nyongo. Ngapunten Pak Sin. Nggih. Buta Pandhawa. Cakile sapa? Lha iya janjiane piye ngono? Lah dene ngomongnya aku dadi janiki. Lho tak kira Jadi Sing- jangan nongko. goleke cake sing ning kono kuwi. Eh, Lah terus aku bukan goceki ngono. Ha. Apa to ki? Kok gede aku. cakile sapa iki? Aku Enggak. Oh, iki cakil. Kalau Mas Kono, Ajo ya. apean ae kok. Nah, wis. Ayo. Aku wis arep mulih lho. Nyongo, ayo. Cakilan. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Om Bawana Bana Marga ana Indriyaksa warayang Nang ndi? Kono? Lah aku lak yo isin. Tuma nek kene wayang dalang nang pinggir debok. Oh ya wis. Ya iki dalang ketoprak yang ini. Oke. Iya. Aku nang tengah ya. Ya. Oke. Aku butuh Dalang kacamataan. Cakil biasanya kok kiwa? Tadi kok kene kok kene. Banyak kon piye, Mas? Yo kok ketahuan kono apa piye ngono. Metu kok kamar ya sik. Kok kamar. Oh kamar lo lho. Kamar kono. Eh. Yo nang kamar. Maine ning kene le. Cakil iso. Mas. Coba angel. Ora kok ngoprok lho angel-angel. Angel wis metu aja lu tak ada sik ta. Aja omong ae. Ya. Buta Pandhawa sata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Om. Ayo wayange metu. Kena capeng. Sik. Cakile metu capeng. Pas odo-odo. Ngomong. Alah, Alang cerewet. ditangkap pisan angel erang ngono aja wani nanggap uang. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Om Bawana Bana Marga ana Panca Bayu Warahyang
lisian kulingan limo ayo janokane sing sabetan stop Janaka ora gareng Janaka ngene dak sabetane ngene lha ngene iki sabetane Cak sarang oke karepmu wis ngono gak apa-apa. Syukur. Bayange omong-omongan dhewe. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap. Nyambung. Piye? Sulukku jare bumi gonjang ganjing wayange ublah. Suluk iki kono meneng bae. Oh alah. Iki suluk. Bumi gonjang ganjing. Ora kok lindu bumi kotor lindu. Wis ki wayang ngomong-ngomong. Oh, wayang ngomong-ngomongan saiki ndang ngomong. Piye kabar? Apik. Oh, pancen wayang petuk. Piye to piye to? Yo ngomong wek cakil ki yo. Bumi gonjang ganjing coba kan ngono kuwi. Karaktere omongane wayang nyampur yo omong-omongan koyo pacare omong-omongan kuwi angel yo. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap. Katon lir kincange ngaris wis ta ngomongan. Mandek raja satriya mak. Piye kan. Lha kene ramu tetep dalam ngerti. Ngerti ora to? Wayang cakil iki ya. Cakil piye cakil? Walik. Yo, lek cakil ki yo sing kemercek ngono. Walik lho. Iya kewalik. Ngomong to. Ngomong walik ngono kok. Oh, pancen. Bingung nih wong. Aja bingung nek guru. Masuk kene. Kewalik. Ngurep wae lho lek diomongi angel. Ya, Ndang. Ngomongan. Mandek raja satriya. Sing kewalik ki omongane iki lho karaktere lho. Diterokne cah cilik-cilik angel lho diomongi kok angel ngono lho. Galang iso. Lah ngomong terus. Ya. Ya. Mandek-mandek satriya sapa aranmu kan dijangkamu kono kae lho. Sampeyan ana ngono. Lho gak. Aku ditangkap dalang. Cakil kok gedimen. Nek iki ra cakil lho. Apa?
Kuto babrak. Ya anggrek. Ya wis sak sireh dah kono. Kaya Mandek raja, sirat yo mandek ya yo nang yo Gus. Ngaku sapa jeneng ngendi pinangkamu Gus. Buta mata muka gak ro yen ketang aku mandek. ya sing basa sing apik diterokne cah cilik-cilik kae. Omongane iki sing apik. Mandek aku ketang yo mandek to. Betul, sang gluta sedaya gluta dhewe wis kok. Mulai ra iso dadi wayang wong ora iso main ora iso nangkap. Lah ditekoni mandek-mandek iki nyare piye? Ngono kuwi biasane ya, Tuk. Oh iya, Truk. Jadi biasane ya ngono kuwi adate. Saya mandek ngatur sapa jeneng ngendi kamu Gus. Nah, Yen bali takon sapa sing dadi arane. Lan sangka ngendi pinangkamu. Jenengmu ki sapa mamu ngendi kok. Lah genti aku tekon to biasa jan apa genti takon to. kalau wis gak ngomong-ngomongan dhewe. Nguri saka gender, saka ngene kok sithik kok gender panjenengan Gus. Bali sapa jeneng kamu Gus. Yen kowe tambo marang aku satriya ing Madukara, jenengku jangan nangka. Janaka. Janaka. Lah iya, Piye to? Janaka. Lah iya kuwi sing bener. Lah aku muni piye to? Aku ngomongnya kudune sing bener Janaka. Lah aku muni lho mangan nang nguri ta wae. Aku urung. Enek ya kuwi. Yo. Dicokne lho ya. Enak sing apik. Bacut ora entuk bacut Gus. Indah buta kating jenggelek. Walik kuwi mau. Wani karo aku. Ora. Ya wis ngono gak salah. Nyok. Kudune iki ya wani ditantang Janaka lho wani ya Allah, mengko tak idek sikilmu lho. Diomongi angel men. Wani yo. Janaka sing teges wani, satriya. Lah kono sing bayari ya wani. Lha iku sing bayari sapa? Iki wayang wong yo nyok. Oh iya. Wis diomongi ora usah nut tenanan tuh. Iya ta, cepet. Wani karo aku. Apa sing tak deni ya? Leno pangendam. Sadeng paningamu. Tatake pangkemu do. Pandang. Perange hati-hati lho ya. Piye te? Bar. Hop. Janaka iki menang. Ceritane ket dhisik iki Janaka menang karo Cakil. Pisanan kalah sih. Iki jek pisanan. Ping pira engko menang? Ya wis. Satu, Sewas. dua, sajane piye? Sak nggon bojone ngono. Mati ki bojone kene kae. Janaka. Janaka diendeng-endeng. Lah kok lupa gak kalah lho jarene cek pertama. Aku bambangane. Iya nang ngono dibalik gak ngerti panggah kalah ini. Kalah. Aku takile gede. Cakile kalah. Takile kudune kalah to. Ah. Lah iki takile menangan aku di takile. Ya wis. Ya. Ya. Ayo Solao. Piye? Boleh ya, Pak? Ya sing mbok jawab.
Ya nyerange jeblos iki ya. Ngono kuwi. Jeblosan sih. Wis, stop. Wis bar ya. Dadi apa-apa kok kalah. Ya wis. Iki dalange gak payu ngapunten para derek sedaya. Niki wayange rada ora genah. Kula mengundurkan diri dalange ya ora genah. Itu lakon. Lakon to kuwi. Iya. Ndang lakone sapa ngono? Terus no. Tumbas. Tumbas. Kancane Usri. Ya. Iki kepiye? Ambal warsa matur nuwun sing padha nyengkuyung. Olan Andongan. Ngenteni daramu.